Halo, ketemu maneh dulur. Awan iki aku arep sepil-sepil suasana neng desaku. Jadi walaupun iki ana dalan raya ya, dalane munggah neng yo posisine neng pinggir hutan. Jadi yo ora ana keramaian guys, enenge ming swara manuk, swara banyu neng kali karo swara kewan-kewan guys. Tadi iki posisine aku neng dalan ya lur dulur. Iki dalanku amben dina aku rek mangkat kerja mulai kerja ya metu kene iki. Iki neng buk utawa jembatan cilik ya lur ya. Siki kaya munggah dalane kae ngono ya lur ya. Nah, posisine omahku iki ning kae ya lur. Nah, posisi omahku iki ning kae. Terus kae omahe bapak mbokku ya lur utawa mertuaku. Iki dhisik sing kebon iki ya lur, kebon iki utawa alas iki. Iki dhisik tekan kono. Iki dhisik sawah kabeh lur. Sawah kabeh. Terus beberapa tahun iki ora kena di sawah ya lur, ora kena di sawah. Terus kae ming ditanduri kolonjono ya, ning daerah kono ya tanduri kolonjono. Kene iki dhisik pinggir dalan iki ya sawah dulur ya. Sawah dhisik iki sawah. Nah, saiki ing taun iki ora di sawah. Tapi malah banyune elok lur. Dadi banyune turah-turah saiki padahal tahun iki ora di sawah. Dhisik 3 tahun utawa 4 tahun sithik kene iki sawah kabeh. Nah, dhisik ngopo iki ora di sawah lur? Dadi nek banjir ya lur, nek udan banjir kene iki tengah kene iki dienggo liwat banyu ya, dienggo liwat banjir ya lur. Banjire tekan kene, tekan sawah iki mlumpat nang dalan iki lur. Nah, mlumpat nang dalan iki terus banyune nibondene lur. Wah, iki tepake ya lur, iki tepak banyune watu-watune nganti kaya ngene iki lur. Nah, iki tepak banyu mergo liwat nang dalan iki terus ngrojok medun ya lur. Ngrojok medun terus hasilnya iki krikil-krikil watu-watu iki iso nang tengah kabeh iki ya lur. Nah, iki ya lur. Iki saka kene pinggir kali, pinggir kuali ndono tekan pinggir kidul kono. Iki ya kebonku lur, kebonku. Terus iki mbiyen kene iki ya sawah. Terus kono kae ya sawah, kono apa daerah kene iki dhisik sawah kabeh. Nah, beberapa tahun iki ora di sawah mergo ya nek banjir iki nek di sawah ya lur, iki nek di sawah. Terus sawahe wis ora iso panen lur nek kena banjir ngene iki ya. Dadi mendingan ora di sawah terus lemahe ditoke wae ya lur. Lemahe ditoke wae terus tukul wit-witan ngene lur. Wit-witan jati, eneng mahoni, eneng iki dhisik ya ora tanduran. Iki dhisik ming tukulan terus ditoke wae mergo alase wis ora diurus, kebone wis ora diurus. Terus dadi semono-mono kuwi. Semono-mono kuwi mergo kokean wit kae ditanduri kolonjono ya ora tukul, ora urip. Mergane ya wis kokean wit keterjang banjir ya. Nek daerah ngisor kono sing wite ora akeh ya meso sithik-sithik meso tukul. Nah, iki nang kene ya eneng kali utawa kalen ya lur, nek cilik kan kalen, nek gedhe kali. Iki dhisik persawahan sik daerah kene pinggir-pinggir kono kae kene dhisik kan sawah kabeh ya. Sawah iki banyune ya saka iki lho. Saka kali iki nek nggon aku iki dhisik nganggo umpring lur, nganggo umpring terus banyune
Pringe dientuke kono rene terus nggo pengairan sawahku iki dhisik. Tapi ya gara-gara wis ora iso dik sawah mergo kebanjiran terus ya. Nek wis keadaane keneng banjir ya sawahe wis ajur, wis ora iso panen meneh. Dadine ora dik sawah meneh. Banjire tekan ngisor kono lur, tekan ngisor kae ya kliwatan banjir kabeh. Dadi wis do ditoke wae kebone utawa sawahe. Nah, keadaane suasanane ya kaya ngene iki lur. Iki dalan gedhe ya, dalan aspalan. Dadi sak jam kuwi durung ana wong liwat. Sak jam iku durung mesti ana wong liwat, mergane ya dalan kampung, dalan desa iki kae dalane munggah terus ya. Dadi daerah kene iki paling rendah. Dadi banyu ya saka kono medhun, saka sing dhuwur daerah dhuwur kono medhun tekan tengah kene kabeh. Dadi nek banjir iki dalan iki nek banjir engko sekitar setengah meter ora iso diliwati. Mergo banyune mlumpat ning dalan iki. Nah, mergo untuk tengah-tengah dalan iki ya saka sawah kono mlumpat dalan iki terus nibo ngisor kene iki ning kebonku iki, mergane iki ajur iki lemah. Dadi entek watu dadi ning tengah-tengah iki mergo banjire gedhe. Nah, kae lur. Kono kae omahku, kae kandange ketok ya, kae kandange ketok. Iku lagi bar resik-resik sampah bar diobong ya. Bar diobong. Terus daerah kono, daerahane mbokku, mertuaku daerah kono. Terus waduh lur tangga-tangga yang kae daerah kono. Iku sing iki kali kan perbatasan lur, sik kono wis liya desa. Nek sik nggon aku ya iki mrono wis sak desa ya, dadi iki mrono sak desa. Batese kali iki mrono wis beda desa. Dadi antara jarak omah iki nggonku karo kene ya sekitar ya 200-an meter dulur, 200-an meter. Nek sing nggonku karo tangga kono ya sekitar 500 meter. Terus karo sing nggone mbokku mertua kono ya sekitar 50 meter. Nah, daerah nggonku iki tangga-tanggane sik adoh ya lur, sik adoh. Daerah kono. Nek saka dalan iki medhun ndono wis ora ana omah lur. Wis ora ana omah, kono hutan ya lur. Hutan jati. Hutan jati terus ngisore ya alas ditanduri kolonjono utawa telo-telo ngisor kae. Dadi nggon aku ki pancen bener-bener pinggir hutan lur. Paling pinggir ya, dadi omah paling pinggir dhewe. Sing omahku kuwi kae ya ketok kae. Tapi ora apa-apa, alhamdulillah ya lur. Alhamdulillah wis ndek omah iso kenenggo ngiyup. Iso kenenggo ngiyup sekeluarga ya. Nah, saiki ayo nilai iki kebonku iki ya lur ngisor. Kebonku iki ditanduri apa wae ya mergo ora kena ditanduri. Gek saiki iki sing urip ning kebonku alasku iki apa wae. Nah iki ya lho. Iki tekan kono. Terus supaya iki tekan sing kali mau ya, kali kono mau. Nah iki dulur-dulur. Hasile. Iki kan banyu saka dhuwur. Kono nek banjir kan medhun kabeh. Nah iki nibo ngrojok medhun dene kan dadi krikile munggah kabeh lho, krikile munggah kabeh. Lemahe keli. Terus iku sampah-sampah numpuk nang kono. Iki ya ning sampah-sampah ya. Sampah-sampah sing saka dhuwur numpuk nang kono. Dadi walaupun iki di sawah iso dik sawah, nek banjir iki sampah ning kene kabeh. Pari utawa sawah kuwi engko nek wis kebanjiran ini wis ambruk kabeh. Ambruk kabeh wis ora bakalan panen meneh ya. Dadi mulane iki ditoke wae pirang-pirang tahun iki ora di sawah. Dadine tukul tetanduran utawa wit-witan sing kaya ngene iki ana jati ana mahoni kaya niki
iki ditanduri kalonjono ya wis ora urip. Dadine iki alasku sing kene tekan kono iki tak tanduri tela karet ya. Nek tela karet isih iso urip dulur ya. Tela karet. Nah, nek tela karet iki mergane kena nggo pakan wedhus karo sing pucukan-pucukan iki ya. Pucuk-pucukan iki iso dienggo sayur, iso digodhog engko disambelke, suambelke bawang jos lur. Pokoke tela karet ngene pucuk kuwi sing nom-nom kuwi engko dimeki, digodhog terus suambelke bawang terus engko karo tempe goreng utawa tahu goreng jos lur. Nah, kae tela karet sing iki mendono tak tanduri kalonjono ya non. Karepe men kena nggo pakan wedhus tapi ora urip. Nah, iki sing kene merga kokean banyu ya niki kalonjono ya ora urip ya lur. Kae ting cengkuris kaya ngono kae ora gelem urip. Apa meneh nggon aku iki sing nang ngisor dalan sing gegrujukan banyu terus. Kuwi banyune kan akeh ya. Tengah-tengahe banyu kabeh. Dadi kokean banyu lemahe upama urip nek banyune akeh ming sawah. Tapi ya rugi nek di sawah mergo kebanjiran terus. Nah, dadi ya wis keadaane desa kluthuk, desa pinggiran adoh saka kutha ya saka ngene iki lur. Ngene iki suasanane ning desa ya kaya ngene iki. Dadi suarane ming swara manuk, kae ning swara kali ya swara banyu. Terus engko ya nek eneng swara ya swara wong graji, wong negor kayu. Dadi suasanane ning desa ya wis sepi. Ene ming swara kewan-kewan lur. Lah kae omahku kono kae ketok. Iki anak-anak wedhus ya utawa cempe-cempeku sing rada gedhe kae umur 1,5. Kayak sing cilik-cilik loro iki umur sesasi lur. Dadi alhamdulillah nek duwe ingon-ingon ngene iki, ndelok ingon-ingon ngene iki ya seneng lur. Neng desa hiburane ya ming kewan ngene, ingon-ingon ngene ya lur. Iki hiburane ming cempe-cempe wedhus. Alhamdulillah aku mau ya wis ngarit lur, wis ngarit gak iki awan ya gandeng cuacanane rada mendung wis. Iki ngene iki. Kae wis krungu duduk rindik-rindik ya kae. Kae wis mergo arep udan ya. Kayak iki wis rada awan. Kingko bali neng omah ya wis mau wis ngarit, wis ngeramban. Ingko neng omah karo nilai mbok wedok wis masak apa durung utawa wis masak apa engko do ditilaki ya lur. Tapi nek desa iki wis masakane engko wis apa enenge lur sing neng daerah omah ki ana. Apa meneh sing jagake tanduran-tandurane dhewe ya kaya bayem kaya ngono kuwi kan nek neng desa iki iso nandur dhewe. Dadi upama nyayur iki ya engko sing gur sederhana, nyalur bening, engko sing sayur bayem campuri apa, engko ya nek goreng ya ming goreng tempe ngono lur. Ya beda ya karo sing uripe ning kota. Panganan engko tuku nek memeng masak ya tuku sak nggon-nggonono. Tapi nek menggonku ngene iki, desa ngene iki wong dodol sayur, dodol panganan mateng ora ana lur. Dadi warung makan iki ora ana, upama ana ya adoh kudu pirang kilo. 2 kilo apa 3 kilo ya. Soale ya dadak nganggo kendaraan barang. Nek mlaku ya wis mending ora tuku. Nek ora ana kendaraan.
Oke ya Lur, iki wis gandeng rada awan. Iki saiki nilai ngomah ya. Engko masak apa terus engko gek ndang dienggo makan siang utawa madang awan Lur. Nek desa ngene iki ya madang ngono wae Lur. Madang utawa rolasan. Mungkin nek wong sing rada modern sithik ya makan siang Lur, tapi nek aku ya mulih kayak madang utawa mulih rolasan kayak engko istirahat teturon engko sore golek pakan meneh utawa gawean ngopo masalahe saiki ya durung mangkat kerja Lur. Durung mangkat buruh, kanca-kancane durung eneng sing mangkat buruh. Kira-kirane ketoke le mangkat buruh ya nek ra kleru dina Senin Lur, dadi sik ngenteni pirang dina meneh engko agek do mangkat buruh. Dadi gawean liya liyane buruh ya gur ngeritke wedhus, ngeritke kewan. Dadi ya upama isih liburan ngene iki alhamdulillah duwe kegiatan. Lah nek ora duwe ingon-ingon kewan engko dina-dina prai liburan ngene iki wis ora ndek gawean ming gur turu-turu glundang-glundung kaya semangka ya Lur. Tapi alhamdulillah duwe sampeyan ngingoni kewan, ngingoni wedhus kae kandange ya. Kae kandange dadi isih iso obah, isih iso ngetokke keringet. Nah, ternyata iki mlebu omah iki mbok wedok ya wis masak ya. Iki tok air masak arep jangan iki. Kaya sing tak omongke mau, jangane ya gur jangan sop, jangan bening Lur. Ketoke iki masake bayem Lur. Iki bayem terus iki ketoke diirisi bakso karo wortel ya pokoke jangan bening kayak engko ketoke ya disambelke awan-awan wis pokoke mantep Lur. Iki agek proses jangan nek ketoke segone iki wis ana engko jangane iki utawa sayure iki mateng engko ger kari madang Lur. Iki diungak Lur bumbune apa iki brambang diiris-iris Lur. Iki ketoke engko dienggo nyambel nek ora dienggo nyambel ya nggon sayure Lur dipyurke engko nek wis mateng kae brambang goringe. Terus iki ya agek ngirisi bakso. Pokoke neng kampung, neng desa iki ya wis apa enenge lah Lur. Wong yo arep mangan pokoke sing penting wareg lah. Sego neng lawuhe wis pokoke wis alhamdulillah. Wis bersyukur mergo ya wis iso mangan sego. Yo eneng lawuhe, eneng sayure. Engko iso karo goreng-goreng apa, goreng gereh apa, goreng tempe apa, goreng tahu lah. Engko pokoke ya wis karo sambel engko mantep Lur. Nah, iki agek proses dicemplungke mau nek wis banyune bening wis umup. Banyune bening umup terus dicemplungke ngene iki Lur nek jangan iki. Alhamdulillah iki ya wis arep mateng Lur, iki ya wis gelak ngelih barang. Engko nunggu mateng terus mbuh engko arek digaweke lauk apa to. Arek gorengke apa mbuh gereh apa
Apa wis dienteni wae. Arep goreng lele utawa bawal utawa nila ya ora ana, enenge ming tempe engko. Enenge ming tempe. Alhamdulillah wingi lebaran wis iso gawe opor ya. Opor ayam utawa gulai ayam ya wingi. Lali lur, pokoke nganggo ayam. Saiki gandengnya wis entek. Saiki nganggo tempe. Wingi bar mangan iwak ngono terus mangan tempe rasane seger enak. Turun aku ya pilih jangan bening ini lur, jangan bening engko di sambelke karo gorengke tempe, tempene digarit-garit ngono wah wis pokoke mantep. Karo iwak pitik potong we milih tempene. Ya mungkin mergo ora kuat tuku iwak lur. Nah, jangane wis mateng, saiki gari goreng menggoreng. Ketoke arep digorengke apa iki engko lur. Saiki agek proses manasi lenga. Iki engko kira-kira arek digorengke apa iki? Oh, iki agek goreng brambang sing tak omongke diiris-iris mau. Iki kan digoreng sithik lur, engko nek wis matang to, wis garing kae. Wis garing kuwi brambange terus dintas. Terus engko di piur-piurke ning nggon jangan beninge mau ya lur. Men jangane iki rasane nyelot seger nek di piur-piuri brambang goreng kuwi. Nah, iki wis mateng lur brambang gorenge. Ternyata iki arep digorengke tahu karo tempe bacem lur. Iki tahu bacem ini karo tempe bacem ya, lem bacem bodo ini dek lebaran ini. Iki tempene ya kudu tempe dele. Ngene iki lur tempene. Iki tempe bengok lur. Tempe bengok wis tau ngrasake tempe bengok lur. Nek urung tau ngrasake tempe bengok ning nggonku lur akeh tempe bengok. Iki tahu gorengan wingi. Engko ya diinget men anget meneh engko men ora sayup ya. Terus engko ya dipangan meneh men ra eman-eman. Mosok ya arep diguang kan eman-eman to inget engko dipangan meneh. Iki putuku sing umure 2 tahun kurang ya. Iki wis ngisruh ning pawon ya, ning dapur. Iki nek ora dicekel engko ming nyemelangi ya. Nyemelangi nek nganti nyedak ning nggon wajan engko ndak keneng lenga. Dadi ya kudu hati-hati nek duwe cah cilik duwe putu sing umure semono kuwi ya lur kudu hati-hati nek kira-kira nyedak ya ditahan sik, dijak ngalih sik. Ternyata iki le goreng tahu karo dicampuri lombok lur. Lombok iki kan kok dienggo nyambel. Jadi lombok karo brambang, bawang sithik, terus engko karo uyah karo penyedap ya. Iki tahune pengen ngetahu ya pintas dari lomboke. Lomboke dienteni rada abang ya, rada abang. Nek kira-kira wis mateng pintas. Terus engko diulek. Terus engko dienggo madang lur, dienggo madang, dienggo rolasan. Pokoke wis mantep. Nah, iki wis
mateng lur. Gari ngentas, gari deleh nggon serok. Terus ditunggu engko rada garing ya, maksudnya lengane engko nek wis rada asat. Terus engko diulek. Nah, ya wis ngene lur. Sambele wis diulek. Tempe, tahu wis digoreng. Engko wis gari persiapan madang. Iki nek nyambel ya wis gur ngene iki. Lombok, brambang, kai bawang sithik, terus digoreng, terus diulek nih campuri uyah karo moto, penyedap rasa sithik. Sithik wae lur penyedap rasane iki aja akeh-akeh. Sing penting wis pedes. Engko dienggo mangan wis jos. Nah, saiki gari nilai segane lur. Segone wis nang cething, eneng sego goreng barang. Iki sambele mau wis diulek. Iki tahu karo tempe benguk, iki ya wis siap. Wis siap nang meja. Saiki wis gari persiapan madang utawa rolasane. Sego terus engko di nai jangan beninge mau. Engko campuri sambel ndure, terus lawet tempe benguk. Nah aku tahu karo tempe benguk, seneng tempene benguk lur. Rasane iki pokoke beda lah. Apa ya mungkin rego arang-arang ya. Nek mangan dadi enak nek tempe benguk iki. Nah iki jangan sop, jangan beninge mau. Jangan bayem, campur irisan bakso, campur wortel. Wis ngene iki lur. Ngene iki kampung iki panganane ngene iki wis istimewa lur. Istimewa ya rek apa lur. Penting madangi rak wareg to lur. Wareg terus yo nek kaya bayem iki ya ning gisine, wortel ya ning gisine, tahu ya ning gisine. Pokoke kaya tempe ya ning kandungane apa gisine. Wis pokoke anggere mangane iki teratur ngono iki wis wetenge ora lara lur. Karo wareg ya karo ning awak iki kuat. Apa panganane enak kae nek le mangan jarang-jarang ya wetenge malah lara lur. Lara nggo wetenge malah iso mergane mangane ora iso teratur. Ya wis ngono wae ya lur. Kegiatanku dina iki muga-muga awake dhewe lan sedulur-sedulur kabeh dina iki sehat walafiat, ora kurang apa-apa lan muga-muga sesuk iso ketemu meneh karo video-videoku sing liyane. Ya wis ngono wae. Akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam desa lur. Tak terus nih lek madang sik ya lur, lek kula rasan sik. Engko nek wis wareg gek aku tak wis tak rampung lur.